lapangan lho niki. Urip. Salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Daleme pundi panjenengan, Bu? Kula Munjungan Tawing, Gus. Munjungan Tawing ya adoh ya. Mboten. Gus Idam sampun pernah tindak ngriko kok. Kapan nggih? Gunung Kembar. Ki hadroh ya apa to iki pikiranmu iki lho. Modelmu kaya obat watuk no. Gunung Kembar pundi lho, Bu? Desa Tawing Munjungan, Gus. Napa sing kula nate mriko harus ngliwati kali enek ditulisi Gus Idam nika? Nggih, leres. Oh, nggih. Lah nek jenengan nggih nate teng ST? Insyaallah nggih, sampun. Wah, kuwi nek kokono ning ST pirang jam? Nggih, berangkatnya jam Sore. Biasanya jam 10. 10 siang. Iya. Nyampe sana sore. Sore jam 4. Lah niku grup napa, Bu, niku? Grup Jamaah Yasin. Tiang pinten niki wau, keng Munjungan? Niku wau tiang 17 satu elep. Yasinane seminggu pisan. Ya. Alhamdulillah, wah kok Munjungan sampai muduk rene lho. Ya Allah, niki wau nek dugi mriki pinten jam? Setengah jam ya. 2 jam. Mosok lah iki galek to iki. Nggih. Mosok kene Munjungan 2 jam. Nggih, elep, Gus. Tapi kalau naik sepeda motor hanya 1 jam. Oh, 2 jam. Lah ngoten niku napa lho Bu kok diperjuangne 2 jam kan ya adoh. Nggih. Ningali napa jenengan? Nggih, pengen barokah Gus Idam. Pengen delok wong lara iki. Aduh, mugi-mugi sehat sedaya, Bu. Amin. Sehat, kula salami teng sederek-sederek niki, damel jenengan nangsal jam niki. Iki Alhamdulillah. dampar kula kaya toko kok iki. Jam jenengan helman niki. Nggih. Niki oleh helm karya Agung Motor. Nggih, matur sembah nuwun, Gus. Wah, sedekahane akeh. CV Kebujaya, Tanah Uruk, rumah sunat modern, iso model Eropa, Jepang. Lah piye? Panitia wis kesel jek sedekah iki lho. Grup senam. Wah, Jumat Berkah, Puji Murni, Sumberjo. Sambirejo tak gawe panjenengan. Juragan Mas iki. Grup senam. Pak Suyitno, Pak Lurah Slamet Karang Soko, Suko, Bagong Jaya, Pak Haji Agus, Haji Latif, Anwar, Boy. Ini ya wong penak iki. Ngriyaku Regensi Trenggalek, House of Afrika, Kelutan Trenggalek, Karya Agung Montor Trenggalek, Muhammad Nawawi Karya Agung Montor. Wah, akeh sedekahane. Damel kas majelisin jenengan, Bu, angsal 1 juta jenengan. Alhamdulillah ya rabbil alamin. Niki didongakne panitia acara niki, Bu, nyandongakne mugi-mugi panitia niku pripun. Nggih. Mugi-mugi panitianipun panjang yuswa, banyak Amin. rezeki, berkah barokah, Amin. sehat selalu. Amin. Nggih. Gus Idam juga selalu sehat. Amin. Mudah-mudahan cepat sehat. Amin. Panjang yuswa ingkang berkah. Amin. Matur suwun, Bu. Nggih. Ngapunten ingkang kathah. Sami-sami, kula nggih semanten mugi, Gus. Nggih. Lah iki nek sing ning jero pager iki wong endi ae to iki? Dulure Pak Agus men.
Dulur. Tapi kok ya nek sing seragam RT 23 nek iki karyawan 23 kowe sing duwe hajat iki wah sampai kaya ngono cah nom-nom kaya ngene ya becik Joko kabeh lho kene iki sing njaluk cah nom-nom apa wong tuwek-tuwek to piye to nom garangan iki pun Bu diwangsul nih mikir salam Nggih, sampun Gus. Matur sembah nuwun sedayanipun iki. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ci, mikir kon balik nih, mikir dibalik nih. Lah. Kok sampai teko ngarep Indomaret to. Lah kuwi sing kene iki. Golek isi ngopo neh, Ci? Derek. Sing sepuh ngono ra eneke. Lanang ra enek, lanang. Sepuh niki. Kakung. Nggih. Nek kuwi omahe cedhek-cedhek kene kabeh ya. Lingkungan mriki itu. Nek niku tekeng pundi Mas jenengan? Celak mriki. Wah, lah kayak pinggir kayak ya nek uang lho kayak. Wajan pek liwat ra iso lho iki. Allah. Golek rondo Ci. Tangga kene. Napa niki, Gus? Bapak-bapak sepuh niki. Bapak-bapak ngadeg kuwi lho. Pak sapa iki? 7 tahun. Galek Siti. Salam, Pak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah Gus Idam kula saged ndugeni wonten ing majelis Sabilus Taubah jaraan menika. Daleme jaraan. Kula daleme kerja karangan. Kerja karangane celak napa tepe, Bu? Celak mawon. Gangsal kilo. Kirang langkung gangsal kilo. Kalih sinten Pak jenengan? Kula kalih yoga. Lah garwane to. Jamaah. Garwane mboten dijak. Garwane sampun wangsul. Teng griya napa teng ngarsanipun Allah? Dateng ngarsanipun Allah. Ya Allah, pun dangu, Pak. Sampun wonten 2023. 2023. Inggih. 3 tahun. Inggih Gus. Putrane jenengan pinten? Yoga kula 3. Ibu Erien gerah to, Pak? Inggih. Sakit napa riyen? Sakit jantung. Boh, rimen negara dredeg ya. Sakit jantung. Inggih. Lah jenengan anake 3 terus teng griya kalih sinten sakniki? Kula kalih yoga. Ayo go. Umure pinten, Pak? Kirang langkung 7 dosa. Poh, tapi kok kaya 6 ya kok kene. Inggih. Mosok 70. Inggih. Mboten pengen nikah malih. Dereng sakmenika Gus. Ora kok mboten ora dereng. Dereng. Wah, nggih. Lah padosane sing pripun lho, Pak? Duka benjing. Arah-arah lah kira-kira. Niki yo kula nggih dhewe ya aja diomong-omongne pripun. Nggih mboten. Arah-arahe sing pripun, ciri-ciri. Menawi paling semerup. Nggih sing saged ngopeni tiyang jaler. Rata-rata nggih saged. Napa lho? Dereng mesti. Kok dereng mesti nggih? Nggih. Wong nggih. Makan manuk isuk, sore. Inggih Gus. Jenengan pertanian napa-napa, Pak? Pertanian. Nanem napa niki? Pantun. Nanem pantun. Pak, jenengan solawatan saged napa sing solaget? Pak sinten wau? Mbah Yono.
Pak Yono. Selawatan apa jenengan sing saged? Sholawat nariyah. Cobi, monggo. Kaya nek pujian no. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli sholatan kamilatan wa salim salaman Salaman. taman ala sayyidina Muhammadin alladhi tanhalu bil uqadu wa tanfariju bil qurabu wa tuqaddu bil hawaiju wa tunalu bir ibu Wa husnul wa husnul khawatimi wa yustasqal ghamamu biwajhil karimi wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhati wa nafasin bi'adadi kulli malumilak birahmatika ya arhamar rahimin. Yen biasanya pujian nih Pak Yono. Inggih, Teng musola no masjid. musola Jamaahnya pinten? insyaallah jalur setri nggih selangkung nggih wonten. Wadah. Yen juragan sapi dirose tiang-tiang nggih. Nggih namung nyadek nek gadane tiang-tiang niku. Oh, alah, lek juragan sapi. Wah, iki wis sugih iki. Sugih-sugih waras. Ya aja nyemoni sing gering. Mugi niku Gus edam enggal saras bathukipun. Amin. Kata-kata wae enten no mboten Pak Yono. Kata-kata hari ini. Nopo kata-katatane? Lah jenengan biasane nek ning pasar sapi nek kata-kata nopo ngono kan gampang to. Nggih mugi-mugi tiyang sadi-sadi niku kan nyadekne kula. Nggih, mengke kula kene mriko. Nggih. Nggih pun. Niki Pak, mengke angsal helm. Amin. Apotek Mugi-mugi Gebangan ingkang- Sehat. Ingkang nyukani saged mbarokahi. Amin. Gudang branded Trenggalek. Kalih sangune mengke damel mahar nek panggih garwa malih Amin. 1 juta. Alhamdulillahirabbil alamin. Mugi-mugi saged mbarokahi. Amin. Kalih kaca niki Godi. Alhamdulillah. Kan niki Muharram, bulan untuk muhasabatu nafsi, introspeksi diri. Jadi mungkin ngoco ketisuk sampai awan. Insyaallah. Nggih. Dan niku kaca. Ah. Pak Yono, poh kene wong kene loman-loman lho, hadiah kaya ngene. Jos nggih Pak Yono. Jos. Jan memang sering derek pengawasan kula. Wusal wasul. Teng pondok mriko nate Sabilu Taubah Blitar niku lek wonten rencange nggih bidal. nitih sapi. Nitih piskep. Masya Allah. Alhamdulillah. Kayak nek sing ning kandang sapa nika? Nggih pun ngoten Pak Yono ditutup salam. Nggih matur nuwun atas
sumbanganipun mugi-mugi saged barokahi. Sumbangan masjid Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Aku yo ora penak karo Pak Yono. Dikira nyumbang ae dhewe. Nggih ngapunten Pak Yono. Kira nyumbang. Lah nek sing ning omah kae lho, kaya omahe sapa to, Ji? Niku ning pabrik. Bocah-bocah niku. Sing sisih kene urung belas, Ji, mesakne kene. Nggih, nyamudi. Nek sing rondo Gus, rondo. Hah? Rondo putih. Niku. Kalau Ji, akeh rondo kono. Udung abu-abu, klambi ireng. Lah kuwi tangane ngatung kuwi. Lah. Nah, kon ngadeg kuwi. Monggo. Ah, udung apa abu-abu, heeh, mburine kudung pink. Klambine ireng. Kene iso surufe rondo. Pak Yono peh bojone wis gak enek, kena jantung nguri ya. 8 tahun. Salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jenengan daleme pundi? Dalem aslinipun Karangsuko tapi Karangsuko. sudah menetap di Bekasi, Gus. Bekasi, Jakarta? Nggih. Loh, lah kok pasang griya niki? Terus dikabari bule ada Gus Idam di Karangsuko, terus saya ke sini. Jauh-jauh dari Bekasi? Oh, Iya. tepuk tangan. Namanya siapa, Bu? Namanya Ibu Harmiatun. Harniatun. Sudah berapa hari di Karangsuko? Sudah 5 harian. Kapan pulang? Insya Allah Jumat atau Sabtu. Jadi hanya karena ada pengajian ini pulang? Iya, Gus. Penasaran gitu loh. Nggih. Terus, ini pertama kali berarti adep-adepan oleh kula. Nggih. Setelah tahu aslinya Deg-degan gimana? loh, Gus. Deg-degan? Deg-degan banget. Biasanya cuman lihat di YouTube, cuman sekarang lihat aslinya di berdebar-debar. Ya Allah. Iki piye iki saudara-saudara? Ya Allah, nyuwun pentungane ben kula mengke mendapat suami seperti Gus Idam. Iya. Bu Herni, Bu sinten wau? Bu Harmi. Bu Harni. Bu Harni. Umure pinten jenengan Bu Harni? Dalem 49. Oh. Putrane pinten jenengan? 2, Gus. 2 tambah 3 5. Pak Yono wau lho juragan sapi. Niki lho Pak Yono ketoke Bu Harni iso ngopeni. Alhamdulillah. Kalau memang berjodoh ya ndak apa-apa toh, Gus. Gimana? Alhamdulillah kalau emang berjodoh ya ndak apa-apa, Gus. Wah. Kaya ngono kuwi. 49 jenengan. Nggih. 49 anaknya 2. Berarti anaknya sudah besar-besar. Yang pertama umur 23 laki-laki, yang nomor 2 19 tahun perempuan. Masya Allah. Terus suami kemana itu? Meninggal, Gus. Berapa tahun yang lalu? 3 tahun. Duh. Berarti wis mari sewune sudah habis 1000 harinya. Sudah. Podo kemang nek Pak Yono ya ngono. Iya iya apa wis engko Pak Agus karo Pak Duki natakne tanggal lho piye. Jenengan dari Bekasi nggih, berarti sering mengikuti live saya, Bu Harni. Sering di YouTube. Masya Allah, ini ketemu asli gitu kaget. Deg-degan. Deg-degan banget, Gus. Oh, Pengen foto bareng boleh nggak, Gus? ya asalkan Pak Yono mengizinkan. Dos pundi Pak Yono, dos pundi? Budrak Pak Yono. Selesai.
Gerah napa riyen garwa? Lambung, asam lambung, Pak. Asam lambung. Nggih. Beh, garai dredeg ya. Nganu, Bu niki sedekahane kuwatah. Nggih jenengan jane jenengan pengusaha. Pengusaha napa? Boten. Sadean napa-napa? Ikut di laundry aja, Gus. Laundry milik sendiri. Ikut saudara di Bekasi. Anak yang masih sekolah kelas berapa? Baru lulus ini, Gus. S. Yang ragil, yang Iya. ragil. Nggih, nggih. Oh niki enten rezeki keng bolo-bolo sing kula sebutne wau. Buat jenengan lah. Alhamdulillah. Buat besok beli-beli tiket. Alhamdulillah. Niki enten rezeki 4 juta. Alhamdulillah. Nggih. 4 juta keraten sing 1 juta dibeto Mas Yono wau. Terus masalah perjodohannya gimana ini, Gus? Nggih mengke tanglet anak-anake Pak Yono riyen. Kuwi lho, Pak. Jenengan ngerti to keajaibane selawat nariyah kaya ngono lho. Allahumma sholli sholatan kaya ngono lho, langsung ses lho. Maca salat nariyah ning bulan Muharram lho, langsung ses kaya ngono lho. Wong Bekasi iso langsung. Lah nggih 49 tahun, musuh 70. Oke. Gek ninggale bareng. Nah iya, ya mau gimana lagi kalau memang sudah jalan Tuhan. Aduh, waktuku sampai mari. Galek. Boleh Iya. foto bareng ya, Gus? Coba nanti kalau nganu biar ditata orang-orang. Nggih. Matur suwun. Nggih, ngapunten ingkang kathah lho. Jenengan berarti wis gak pernah pulang ke Karangsuko? Jarang. Paling biasanya lebaran gitu sama anak-anak. Masya Allah. Jadi temriko wis kerja menetap di sana nggih. Nggih, dari gadis. Terus anak yang pertama itu sudah menikah? Belum. Laki-laki. Nggih. Gimana rasanya lihat YouTube sama hadir langsung di tengah-tengah, mosok yo mek ndredeg ngono tok. Masya Allah. Komentarnya luar biasa. gimana? Luar biasa banget, subhanallah. Nggak bisa saya bangin, saya bisa berkumpul di acara yang seakbar dan semegah ini. Nggak nyangka kalau warga RT 23 Karangsuko Trenggalek itu bisa membuat acara yang seakbar ini. Alhamdulillah. Nggih, Masya Allah. Pangestunipun nggih. Alhamdulillah. Mugi-mugi pulang sebagai besok urus. lancar jenengan Bu Amin Harni. ya robbal alamin. Nggih. Saya mengucapkan terima kasih, berkah dan barokah untuk semua yang hadir di sini, terutama semua panitia-panitia yang sudah mendatangkan jutaan orang di sini. Masya Allah. Matur nggih. suwun, Gus. Nggih ngapunten lho. Sehat Bu Harni. selalu, nggih. Amin. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Piye Pak Yono? Maca selawat nariyah ning bulan Muharram lho iso ses kaya ngono Padahal kemang yo ora tek bener nek sing salah barang. Kuwi lho iso kaya ngono langsung ses. Langsung teko ngendi? Bekasi. Hatinya luluh. Ya lumayan Pak Yono kacek. 20 aja 21 tahun no. Iya ora kebagusan jenengan. Ada. Lumayan. Ki wis terampil lah nggih. Wis engko ditata golek tanggalne ae dhewe. Balik ning galek kobil tu nikah. Enak-enak. Engko sareng-sareng maca salat nariyah niki duite jek akeh iki. Sedekah